Pokoke takon nyanyi 3 lagu lho. Ngono ya ngono ana dik eling ana donjo duduk dik nganggo pipa ledeng dulure dhewe ya teko meneh. Sinten? Pak Puh. Oh, Juragan si. Jawata. Alhamdulillah. Iya sing pinter ya Mas seniman. Sing pinter ya Mas Sumar kuwi. Enten mriki lah ngopo? Itu sarit mulih. Mulih. Andane. Apa Mas? Ya Allah. Nek DP-ne wis entek ya ngono ki. Padha karo aku. Berarti ngapunten nggih, Pak. Bilang kita tanggapan karo cakuk padha rumah sakit. Melampah tepi jatan lasu Mugi lestari ya Mugi lestari ya Mugi antuk Wah. Ae ngono ya ngono sepeda malih ngaturaken sugeng rawuhipun kunjuk dumateng para tamu ugi para kadang-kadang saking seniman campur sari kala ngaturaken sugeng lelengan ngas kenco sinambi laras campur sari bisa aja ngono dek aja ngono aku kan setia satu Assalamualaikum mono ya mono halo
bondo yen di ditutode nganggo pipa ledeng ting enggak pada bawa tisu tepi datan lasu oh giles iya iki tukang gendang mlumpuk tukang keyboard mlumpuk ngomongi penyanyi ngelumpuk mbuh nek kuwi MC-ne pun ngelumpuk dereng alah aja ketemu MC tuwek aku kalah malah lanjut mugian tu eh